dadi wong kudu sing jujur lan prasaja. Lamun omong iya ya kudu iya, trep karo apa sing dilakoni. Awit ana sing diaturke simbah ya kuwi nggih-nggih ning ora kepanggih, muni nggih ning kasunyatane ora dilakoni, janji ning ing tembe malah mblinjani. Lamun pin percaya ya ora sembodo ora nyembadani. Ngono ya ngono ning aja ngono, jarene ngene kok jebul ngono. Yen pancen ngene ya kudu ngene, yen pancen ngono ya kudu ngono, sing sembodo.